Ngetan ngulon bola, emang wes ngalor ngidul. Saiki ganti ngetan ngulon ya, nganti digaduk ning kono dadi rata tenan. Nah, wis ora jendul-jendul iki. Nah, kan disilang bola ya, emang ngalor ngidul dadi bar kuwi dingetak ngulone traktor dadi lemahe ruwata ya. Siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Ngirim kayak kopi kayak traktore wis metu nengetan kono bolo. Oke ya, lokasi ya untung cedek. Oh iki wis sampai lokasine Pak Yoyo ngluku ya. Galo. Wah. Mari ya. Diesel. Kopi. Pas. Wah, panas pol bola ngarolas bersama Mas Kabul ya. Kita tanduri parian gitu. Tanduri apa Mas? Pari. Sesuk. Sak ngalor kabeh. Kita tanduri pari bola sesuk ya tandur. Engko mari. Tak kira ditebu arep Pak. Ngenteni satu jatane ya. Banyu tok. Lahannya sekitar 200-an ru ya bolo, kalau nggak salah ini. Kita kagot lombok bola tadi jendul ya lah. Wah, jendul. Ketera umum iki oke. Goyang dombret. Nek kaget ya cedul-cedul ya lho. Diroto ngalor ngidul ngetan ngulon nanti halus bulete sewang tandur po enak ora enek sing atos ora enek sing empuk dadi rata empuk kabeh. Wah lagi jagung ngetan iki kok aduh lesek bola banjiran jagungnya ya. Ketika tebu di tandur jagung malah mati kabeh.
ini kok jeng ngetan ngulon lho, iki jeng ngalor ngidul. Jadi 3 kali tahap ya. Bisa ngejur tika lomboke ya, barno kok ngetan ngulon. Iki ngalor ngidul sik, barno kok ngetan ngulon nek. Kerja panasan ngene. Ndang kena duit nanti bayar lho, Lur. Lah iso lek ngluku mentas duitnya nyepak lho, peh kerja di wayem ngono. Tak gawane. Jadi lek kerja iki semangat lur, dikongkon sone ndang budal ngono lho. Traktore iki ndang mentas, lek mari atau lek mari ngluku ngene iki wonge nyepak areng ngolongi duit ngono. Peh, nyah Mas. Piro ngono. Dadi esuk tahun ngarep iki apa sasi pirang sasi neh nggih ngongkon neh iki mesti ndang budal ngono lho. Duite nganti minggon sasen peh ya berat bolo kancane bolo no Solaris golek angel nggih barcode reno-reno neng dinas pendidikan barang pendidikan neng dinas pertanian kok pendidikan nantian peh pakai panas golon jam 12 bolo iki marek ngene iki. Tapi kena nggone Pak Wo iki ya langsung biar kok bayaran. Kuwi wae sing angel-angel ngono kuwi lho, padha pengertiane ngono lho, bola padha penake ya. Lek nguwong kon nguyak-nguyak ngebel-ngebel ae ngono. Aduh kertandangi duwite ganti mingkon sasen peh gitu ke solar neh apa mubeng kancane min iya toh. Lek ning mari bayaran kan po enak ngundang mubeng kok bengi nggih golek solar neh ngono lho nek iki nggarap kancane neh ning lahan liyane neh ngono. Pinggir nih galengan pol. Tuh lembut ini peh. Tuh ader. Pari ini apa mas? Pari apa ya? Loga pak? Wah malah akeh oleh. Bawa jajal mapan waduhan ini mahku. Kena loga wae cairnya ndang bobot. Wes meh rata bolo iki jendul-jendule ra kaya mangkra nemen jan. Ngetan ngulon bolo emang wes ngalor ngidul. Saiki ganti ngetan ngulon ya, nganti digaduk nek kono dadi rata tenan. Nah, wis ora jendul iki.
disilang bola ya ngalor ngidul, dadi bar kuwi dingetak ngulone traktor, dadi lemahe ruwata. Oke bolo, terima kasih ya. Wes videonya sementara ngono sik bolo ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus lore sok ya ngono.